Halo rek, koyoke gurung akeh wong ngerti. Saiki warung Pak Gofar sing fenomenal banget iku saiki ana di Surabaya Timur lho rek. Tetep porsine wake, masakane pedes. Nanti enak rek Pak Gofar sampai gemerodos tapi mantepi pantes sami ndek parat dan saiki akhirnya nyoba nang Surabaya Timur cedek omah regane padha enak posine wakil lon gemerodos sampai pedes pedesnya juga cepol mantap. Sing gare wong-wong seneng karo warung Pak Gofar iku soalnya spesial nasi pedes rek. Bendino iku menune ganti-ganti, pas mrene iku aku nemoni menu iku krengsengan karo asem-asem iga. Panggone di Surabaya Timur iki ruame banget ternyata, lebih jembar ono rong lantai rek. Mulai empal, asem-asem iga, sembarang kalir, potongan dagingnya gawede. Apa meneh asem-asem iga iki kuwai super pedes koyo ngene rek. Menune iku dino Senin sampai dino Sabtu iku mesti gonta-ganti. Lek awakmu pengen pesen online iso H-1 rek tanpa minimal order langsung wawan ndek kene yo. Warung Pak Gofar iki buka di kawasan Mulyasari Surabaya rek. Jadi khususnya wong area Surabaya Timur saiki lek pengen menikmati warung Pak Gofar gak usah dato di Surabaya Barat, di Surabaya Timur wis ono. Panggone ono outdoor, indoor, ber-AC, enak banget wis. Parkirane yo apa Mas, tenang ya, parkirane jembar iso langsung di sebelah iki rek, nggawa mobil motor yo iso. Masakane tetep pedes ngene, ukurane gede-gede dagingnya rek. Lah lek gawe regane ku tetep rek pancet, lek makan di tempat hargane 35.000 tapi lek dibungkus 30.000 wae. Saben dino menune ganti-ganti tapi pas mrene ku ketepaan menune nang kene ku nasi krengsengan karo nasi asem-asem iga rek. Regane yo padha wae gak ono bedane, sing paling tak senengi nang kene ancen ukuran potongan daging iki gede-gede. Terus mari ngono kuah asem-asem iga niki pedes e. Oleh yo sak mangkok full koyo ngene nyoto rek. Lah lek iki nasi krengsengan cuma 35.000 oleh daging sakmene akeh, bumbune wedok pekat pedese ketok nyoto. Mari ngono yo oleh endok pisan sing ukurane lumayan gede rek. Soal rasa warung Pak Gofar wis gak iso diragukno maneh. Apa maneh spesialis rasa pedes nang kene ku bener-bener jecepol. Masih pedes beneran iso dinikmati sih rek, enak nagih. Terus lali iki nasi asem-asem iga disuntek nang ndukure koyo ngene, nikmati rek. Iga niku empuk ngeprul koyo ngene tanpa perlawanan. Apa maneh lek nasi asem-asem iga iki termasuk karo kuah oleh empal. Sakmene akeh lho cuma 35.000 asli mbuati tok sih iki. Delon iki Christian Pulisic yo pesen nasi asem-asem iga rek. Delon mangane telap-telep koyo nyewenengno dhek. Sebagai pecinta pedes aku pasti bakalan menikmati dan saiki seneng banget akhirnya warung Pak Gofar buka di Surabaya Timur. Lokasine iki ono ndek terase toko boneka Jarol Jungle sing ono di Jalan Mulyasari nomor 111 Surabaya. Nang kene bukanya dari jam 9 pagi sampai habis. Jadi cocok rek guys sarapan sampai makan siang langsung mampir mrene. Soalnya menune sak bendino ganti wis gak usah langsung gaskan rene.